njor aku ning angin kukur agraning rego gurugur nita kagiri-kiri Gatotkaca Antarja kleyang-kleyang kaya kabuncang ing maruta napa iki Dawa Prabu ngaturi ketiwasan sakmurcanipun para pepunden-pepunden Pandhawa saking sanggar palanggatan kraton Ngamarta wonten buta ingkang barang amuk ature buta kala wau para Pandhawa pejah dipun untal kalian buta kala wau buta mau jenenge sapa naminipun pun Dewa Amral Dawa Prabu ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah apa ora kok tandangi buta kuwi mau kula kaliyan Yayi Gatotkaca mboten kuwagang nandingi kasektenipun malah kepara raga kula kaliyan Yayi Gatotkaca dipun jawil ngantos kuntal kaprapal ngantos wonten sahandap pepada paduka Dawa Prabu sajake kae dudu buta lumrah yen aku sing tumandang rak ora ya bakal ora ngrampungi perkara lajeng kersanipun kados pundi Dawa Prabu aku bakal lumarap ana Praja Ndwarawati sambat marang adiku Yayi Kresna mbok menawa yen Yayi Kresna kang jumangkah lan kumrembyah iki mengko ana pepadang ana ing lelakon negara Ngamarta sabab para Pandhawa lan Yayi Kresna ngibarat kreta jaran sak kusire kula namung ndederek sedaya kersa paduka Dawa Prabu ora mikir
seneng ki ora iso di nganu apa dirubah wong iki seneng aku ya pelem-pelem ngene iki mau aku wis tuku sing kuning-kuning. Pelem. Pelem lho masamu kuning apa? Menika masih kita bertemu ning Paret Songo dalam rangkaian tasyakuran Pak D. Garis bawahi bab pemilu. Nggih. Jadi kalau kita menerjemahkan pemilu itu penting bagi sebuah pesta demokrasi. Ya. Milihlah menurut hati nuranimu, jangan terpengaruh oleh orang lain. Ya. Lu lupakan perbedaan, kembali bersatu demi kemajuan Indonesia. Leres. Ingatlah, sampean tetangga ojo congkrah, ojo bubrah. Nggih. Mangeling-eling. Mengke nenten napa-napa tumrap panjenengan sing ngewangi dudu sing sampean pilih. Sing ngewangi nggih tangga teparo niki. Ngaten Kula karo tangga teparo tetap bersatu walaupun berbeda pilihan. Amin. Jadi niki nak usume panas-panasan to Pak D. Nggih ta? Kerjake coblosan menika. Wih, mau aido kono nyacat kene. Kamangka nek sing dijago niku dadi urung karuan, niku sing jago niku dadi entuk jabatan niku urung karuan. Marilah kita berpikir secara dewasa. Leres. Iya. Ngoten mawon. Sing tani tetep tani. Nggih. Sing penting Indonesia tetap kondusif. Ya, betul. Nah, Menika apa? Mboten kula seneng kula pun entuk pituture Pak napa? Mbah Kasih. Oh, Mbah Kasih, Mbak Putri nggih. Mas Gareng, pekerjaan apapun sekecil apapun tekuninlah. Nggih. Walaupun tidak membuat kamu kaya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Ngaten nggih. Dadi wong sugih niku mboten perkara banyak harta. Sugih niku nggih warna-warna, Mas. Sugih sedulur. Nggih. Nggih to, sugih napa to nggih? Kesehatan. Kesehatan. Kula geri pokoke wis aku wis sing penting sehat, selamat. Amin. Muga-muga ya ketularan karo Mbah Haji Kasih. Mbah Kasih niku apa panjang umure niku lho. Amin. Nggih ta, panjang umure niku. 85 kok isih Etes, luar biasa. Isih etes, isih iso gojek. Wae sore ki jagongan. Mungkin dolano rene esuk ben tak tanggap neh. Ngono kuwi. Nggih, Mbah kowe. Nggih, pun manut wong sawape wong tuwa penting. Amin. Guna aku lho umur 55 iki wis awake keklek. Utang terus. Niku 55. Nggih. Mula kuwi muga-muga ade ketularan niku. Sehate, panjang umure, nggih, arep awet. Nggih, heeh. Dadi gampang kok, Mas. Pripun? Wong kepengin panjang umur niku gampang. Napa wonten resepe, Pak D? Kula dikandani anak kula. Wong urip niku supaya mboten lara, lara-laranen. Sing penting pikiran, ati seneng. Oh, niki kaya panjenengane Mbah Kasih niki, ati lan pikirane selalu senang. Ki ambak nggur sepele ning ongel lho nglakonine, Pak D. Nggih. Lah mula belajar dari sekarang. Kula niku nggih alhamdulillah mboten diparingi lara-lara sing nemen-nemen mboten. Gula mboten nggih. Lah kula niku malah kurang gula. Darah nggih. Darah kula malah mondo-mondo. Oh iya. Darah mondo iki wedang ya. Lah itekno. Nggih wis bakule seneng-seneng. Nggih, gliak-gliak. Syukuran dereke syukuran. Siap. Ya, iki mau pamundutane ketoke isih akeh banget. Mula aja kaget. Mau layange pundi nggih? Ndi mau. Wah, lah niku nggih. Aja kakean wicara mudak ora wicaksana. Lah, leres. Ayo, sapa sing nyanyi? Ya, niku napa wau? Sing wis diaturi. Oh, oke, niki gubuk asmara pun. Prau layar sampun. Kembang tebu. Mengke niku musik niku, mengke. Oh, oke. Tunggu terakhir. Terus Gelang kalung, kembang kangen, seriuning, kelinci ucul sampun, taping gunung sampun, rujak jeruk sampun.
Kok sampun kabeh urung kok. Jadi waca sampun kabeh. Urung Sri Uning dereng. Ora mbok kandhani kok aku wong tuwa ya lalen kok. Iya. Woi, sing bagus sapa sik sing nembang? Sri Uning nggih. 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 Sri Uning karemu, Sri Jebo karemu, Sri Gumoh karemu. Nggih. Anu karep ben dibawani kalih penggirong. Oh, nggih. Kalih Pak Degareng ben radi ambekan riyin. Weh, Raharjo iki. Ya. Sinten? Sing girong. Mas Heru kok Raharjo. Heru Raharjo. Oh iya. Heru Raharjo. Ora kenal kok Maidu. Heru Linanta Pak De niku. Oh. Niku wau jenengan perang nggih jejer kali niku pas kula perangan. Nggih. Nggih. Iki mau bengak-bengok tok bocah. Kaya njaluk ora dikeki wae. Monggo Mas Heru, napa Sri Uning riyin nggih monggo napa lintune jenengan bawani merdeka mawon ku pembukaan. Nggih panyuwunan mawon. Oh nggih, siap. Selindro. Putri Kangsu Lestyeng warani Sri Uning Mustika Tuban. Punika taksih 2.700 pasang mata ingkang taksih mirsani Pak De. Luar biasa. Nggih, sing nonton wayang, kula mboten nonton wayang, nonton akike bacan. Akike sinten? Niku sing Kaya mata. mosok awak sakmono gedene ketutup karo ali-ali tok. Ya, lanjut. Labuh tresna prapteng Kok dile? layo Sik to, nyambut gawe kok iso. Aku kaget caloro iki saka ngendi? Ayo, Kocone mbut gawe kok do nguyuh. Ayo. Kondi wong loro kuwi ayo. Kondi? Kok wong loro kok runtang-runtung bar bendakne jarik munggah kondi wong loro kuwi. Omben apa? Ah, nguyuh mung titip. Caloro nguyuh bareng cekel-cekelan betul. Gilani ya. Kaget aku. Ayo deh, tutupno. Iya. Dek pranggung bojona goro bebila wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning Tuban. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo Blitar, senior dalang. Nganti saiki sik kepenak. Nggih, aku nunggu bayangne Pak De. Napa? Zaman riyen kados Mbah Narto Sabdo sing para senior-senior kita nyiptakne lagu nganti saiki cek nguripi seniman pirang-pirang niku ganjarane mili terus lho. Lah niku amal jariah Nggih. niku. Nah nggih kaya perahu layar ambak perahu layar niku. Lho, campur sari muni, tayub muni, mayangan metu perahu layar. Mula ki niki mung usul ditampa ki monggo mboten napa-napa. Ki ora ketang kepiye-kepiye bar nglakoke lagu kuwi kirim donga paling tidak Al-Fatihah buat almarhum. Nggih, menika. Nah niki apik-apike wong kuwi amal kok Mas. Leres. Berarti wis nganggo wujud penghormatan kita. Nggih. Gitu. Mas Heru sampun dipun bawani Sri Uning. Kula paringi kamardikan milih sindenipun sinten ingkang ngaturaken Sri Uning Mas Heru. Ayo Le. Milih. Sing
biasa apa sing nganggo glepung? Nah, ya. Di, ayo pilih. Seliramu delok seliramu kok ngopo? Timbang anu Mary loro-lorone Mbak Yola Mbak Wanda. Ya. Adil toh. Kok sik tembungmu kok timbang. Gak penane ya, Pak Ora kok timbang Mary apa cah loro rebutan kowe ngono apa? Boten sami saene ngoten. Oh iya. Oh. Ayo berdiri Kula malah pelan. sing ngefan kalih niku kula. Oh, cah loro ki sae. Nggih. Apa ndang dibudalke? Nek Pak Digaring favorite iki lho Wulan iki lho. Farmasi. Wulan dadari cahya dadari. Ayo berdiri. Berdua. Ayo. Berdua berdiri. Berdua ora bergedel ayo. Nah, ayo. Nah, Pancen sinden cah iki saiki ayu-ayu tenan. Nggih, Lur. Nek wayangan zaman riyen sinden menika di bawah panggung nggih, Pak De. Di bawah panggung menghadap ke kelir. Nggih. Dadi ora perlu macak, ora perlu ayu, Terus susuran ngoten niku nggih. susuran nglengo tempe gembus. Yo tetep macak kok. Wong niki sing sepuh mawon Bu Parsinem nggih sakniki macak kok nggih niku. Yune niku. Alise wis disulam kok. Nah. Tak wangi Bu pokoke. Boyo sangkatan ngono. Wah, iki seangkatan ya. Iki mau Wanda wis. Kowe sapa jenengmu, Dok? Yolanda Pak De. Yolanda Sumarno. Yolanda Setepani. Ora kowe cadi to, Dok? Kula saking Ponorogo Pak De. Ponorogo Yolanda. Ponorogo Simponi. Simponi. Ya sekolahmu ya ning Solo. Nggih, Ya ning isi pos Semaki. ten isi. Oh. SMKI kok Semaki. Digule nado yang cedak Semaki. Ya iya, Ya, Sriuning nggih, Pak De. Mbuh. Lho. Sriuning. Oh lagune teruske Sriuning. Oh. Lah nggih no dereng didhawahke kok niki wae. Aku ki Iya. jogetku wajib wis mbok tokke mau aku ora iso joget. Napa? Oh gogominan wae. Gonggomina. Ora apa baleni meneh nggih. Ya, buka celuk Yolanda. Sriuning mustika Asik. Mergo regane larang Pak Digaring Semarang. Garing build up yo jogetane yo nganggo pakem. Muni rega nggo rupa. Nggih. Aja terkecoh karo rupa lho. Lho piye? TikTok iki ketoke wuh. Kok iso tekan TikTok iki lho. Kepethukno. Walah. Kulu-kulu. Ora mung TikTok nek kuwi aplikasine. Lah iya. Nengke foto ketok mayu Oh. COD. Waduh. Oh, tibake karo aku ya padha
terkecoh ya. Nggih, padha terkecoh. Ya, dilanjut. Katresnane wirat moya dinang pitye ning rara senadyan wekasanira pranten lena Hey. Yuk, ditelaske. Katresnane wirat moya dinang pitye ning rara senadyan wekasanira Angger gara-garae Wis. arep kok. suwukno lirik-lirikan. Ya goreng lirik tok ora ditabung. Iki sing diarani suwuk di atas kreasi iki ya iki. Kok iso di atas kreasi. Lah kabeh metu kabeh, Mas. Iki ngono dhewe-dhewe ya. Heeh, dadi suwuk kemrutuk. Kowe nonton wayang wae ya, Dok. Wah, Mbak Elisa. Lho kok lho samono gedene ra ketok to? Lho teseno, maksude niki anu sik pembukaan sik nembe Mbak Elisa. Oh, Oh, oke. mangga ketinggal to wong priyayi. Enake dadi wong wedok ngono lho metune keri. Nggih, kadang bareng. Monggo Mbak Elisa wilujeng-enjing selamat pagi. Yo, ngono rungokne ya, Cah. Rungokne, Cah. Ngono jare sik suci. Maksudnya metune bareng niku metu semangate, spirite menghibur para warga masyarakat ingkang dusun boto. Kowe karo aku kuwi gaweane tukang ngomong. Dadi kowe aja dadi Jaya Endo. Selamat pagi wilujeng enjing. Pagi, Good Mas morning, Pedro. good morning. Mas Bagong, selamat pagi. Wah, jan elok tenan penontonnya awet niki saking tresnane kalih panjenengan, Mas. Mboten namung kula nanging tresnane nggih kagem panjenengan Mbak Elisa kalian Mas kok Emas. Mas. Pakde. Alhamdulillah lho, Pak. Saya isu, saya enom lho, Pakde. Ngetake saya esuk saya nglungsungi ya. Aku tunggale ula. Malah kelingan Mbak Elisa. Nggih. Pak, ini kan wonten poster itu wayangan dalu niki. Nggih. Fotone Pak di Semarang niku pertamane kleru. Loh, kletu. Kleru jadi pasangnya gareng sing pun Solo 3. Oh, Mas Angga. Sing dipasangi gareng sing wis mati. Gareng Solo 3 Mas Angga. Aku ki terus sida nanggap aku apa ora iki.
Lah meh sami nek pun macak oneng-oneng putih nak pun sami to. Nggih pancen nika tatahan lan sunggingan kula, Mas. Tur gareng sak Indonesia niku sing niru kula sing nembung nggih cah nika. Nggih. Sing nembung, Pak, kula kepengin dadi gareng. Ya Le, kula tatah, kula sungging, kula sok ing ilmu ning mbok menawi Gusti Allah langkung tresna. 1 pesti, 2 jodoh, 3 wahyu, 4 derajat, 5 donya. Menika wonten astanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Rak nggih ngoten. Nah, yen perkara berbicara masalah mati, kematian itu ibarat air hujan turun ke bumi. Air hujan turun ke bumi itu tanpa melihat kamu sudah membawa payung atau belum. Oh. Begitu bres, teles. Jadi siap tidak siap nek wis wancine nggih pun nggih. Nah, mula persiapkan diri kita sebelum hujan itu turun. Teras. Pripun Mbak Yu Elisa menyapa warga masyarakat di pagi hari ini? Nggih, wonten. Masih semangat tamu Wonten. dahar toh? Sampun kula nyeraosaken nyoba peyek. Oh, peyek. Peyek. Apa? Peyek. Piye? Piye? Kok piyek? Piyek itu Oh. anak doro piyek. Ah, kene ngerti. Anak pitik kutu, anak macan gogor, Tuh. anak lutung kue. Oh. Apal aku? Sik dibaleni Pak D, pripun wau? Wis, Piye? rasah wis. Ada anak lutung tiba aku kok. Anu nembang Mbak Yu. Nggih nembang napa? Niki wong nggih wonten pamundutan Melati Renonce dari Boyolali. Oh nggih. Napa niki kula nderek mawon Pandalang sebagai sutradara saya yang ngikut. Sutradalang nggih. Sutradalang. Anu gelang kalung nggih. Gelang. Gelang kalung. Nggih. Siap. Ana bone ora to iki gelang kalunge? Oh, Ana bawane napa mboten to iki Mbak Yu? Gelang kalung. Boten ya biasa. kalung iku. Boten. Oh mboten. Ning dibawani to Mbak Yu? Saged misale sinom grandel. Grandel sinom selobok. Nggih. Mangga. Bawani. Apa isih ana to rokok grendel iki? Grandel kok grandel. Oh, Wajik, Pak D. isih ana. Nek ning nganjuk jatahe kuwi. Oh, grendel ya. Wah, aku tak Apa ngerti. grandel itu apa di? Rokok merek grendel. Oh, rokok. Heeh. Iya. Memanisme hangu jiwa Kurang merintih. Lho. Oh, itu harusnya Merin. Rada digawe ngenes. Memanismu hangu jiwa. Sik to kaya wong semaput ngono malah saya alon. Pendramaan. Penjiwaan. Jiwane wis mlebu suarane ilang. Kendekan napas. Aku wong iki wis sarjana apa sartaja. Oh, pun S2. Loh, mboten. Oh, kalau udah sarjana tuh belum tentu pengalamannya tuh sebanyak Pade. Tadi Nah. arep sekolah dhuwur ning nek ra duwe pengalaman padha wae. Betul. Ya la gleleng rang. Ya mongke lho. Iki pengalaman. Wong nang ngedonake pinter lah ya koyo aku. Iya. Terus gawe rucite gale apa kang nadya upama munduta romi. Gimana Pade? napa Pak D? Penekananmu sing salah. Kok pendengaran salah piye to? Bener to Rukmi, bener Rukmi. Saksi telinga banyak. Tene kanannya salah. Nek iso nglar iso gulung lho. Ngacari lho. Rokmi. Rock me. Bener to Rukmi? Rokmi. Rock me. Rock me.
So malah rock me. Malah saya cetha iki. Rock me. Jane arep tak kandhake R U K. RUK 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 mi. wis saunimu wis. Iya kok aku takon tenan lho Pak Dek. Wis mumet dhewe Pak De. Aku malah tak cethake iki. Malah diejak. Tak lanjut apa paleni rokmine. Ora Lanjut. Pisan kowe ku arep kena. Aku pisane cukup kok. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau. Lumampah. Nah, gitu dong dari tadi. Tak tunggu-tunggu loh nih duetnya. Oh, anu. Kurang responsif. Lah aku kan Soalnya kaya kan beda sih, kan beda nek karo Birgita ngono langsung cepet tek. Apa karo Mbak Igel ngono langsung tek ngono. Apa karo ya langsung tek gitu. Oh, kowe. Delok-delok wonge ketok responnya tuh emang beda kan. Boten seperti bedekane Mbak Elisa. Mas Akbar itu apa tadi? Introvert. Nah, Introvert yo Ora ndelok yo pade. mergo dheweke memang apa iki? lah yo. Aku arep dadi sengkuni kok. Gareng apa segone? Corekane ganti lho pade. Berarti meleren macak. Aku wis tuwa lah nyawang apa iki? Judek aku. Iya. Ayo coba Mas Akbar ya. Lumampah. Lihat sini dong. Oh iya. Gitu. Wis isu anyar. Wis isu ayo. Anyar. Benar kok anyar. Pripun sepinten? Ora sawedi. Terus ki, paling yamin iki sing tukang komentar wis do turu. Ayo. Malah rame-rame ini didelok karo kene iki. Oh, iya. Lakon ora muda kok, Pak De. Oh, malah yamin iki do melek. Iya. Yo paling nontone karo mendem. Santai wae. Isuk-isuk kan yo. Gas wae Mas Akbar. Gas wae yo. Lumampah sakmono. Lumampah sakmono. Terus lumampah. Ayo kok dadi grogi sih. Grogi aku, Emang Pak De. biasa orang dewasa Pak De, lebih carane memikat. beda grogi karo Ya, wedok gitu, Pak De. biasa kalau orang sering berganti itu grogi biasa. Lumampah tanpa welah. Ing madyane jala nidi Temah gojing. Gonceng. Oh, gojing Kan apa? goceng. Gojing ini 5.000 ya. Coba bareng. Bareng. Wes, jenengan sepinten? temah Sik, aku. Temah pas ya. Pas. Ayo bareng 1, 2, 3. Temah. Wing aja ngrusak Mas Gareng. Kok ora pas lho. Ora pas lho larase iki lho. Gontem ki lho. Pindahke. Ah, kalau. Lah sa Mbak Elisa, sepinten Mbak Yu? temah Kula nggih. Temah, pas ya? Pas. 1, 2, 3. Temah. Lho. Jenengan ngrusak laras jenengan. Pak Dek. Wong iki ora ana bareng kok tak terokke. Sopo tadi? Aku ora ngerti. Beda Yuk zaman. bareng. 3, 4, yuk. Temah. Timbangane aku diarani kok. Timbangane diarani aku bengok. Ya, Sus, ya, bener Sus. Sopo sus sopo? Iki sapa jenenge? Mbak Laras. Sapa diarani lho. Susilo Laras ya. 1, 2, 3. Tak lapor lho, Bro. Ya, 1, 2, 3. temah konjing hanggenjong ning paku lingan Karo merem wae tekan. Ora gelem delokke merem wae. Aku biasa karo merem.
gagah aku gak mudeng ngono kuwi. Ya. Swara dinikmati karo merem. Lah nggih, leres. Oh. Gelang kalung Oke. bersama Mbak Raras Mbak. boleh ikut Mbak sekali Raras. lah, belum nyanyi. Oke, berdua. Ya, ini, Ayo sayang, ini ayo sayang. biasanya aku sama kakaknya. Sapa? Nggih. Anting. Oh nggih. Oke adine antek to. Walah. Kowe ki adine antek to. Nggih niki suweng. Nyapa demek-demek. Niki Mbak Raras iki idolane kanca-kanca Astabrata. Ya. Ora lho ki ngeloke ngapa demek-demek. Ibumu iki biyen tak demeki terus. Mengene dadine aku. Ah, wow. Ayo kene. Oh, alah. Jebul anak-anakku do kumpul ning kene. Aja lali njaluk sangu ya. Nggih. Bapak. Sangu Bapak. Anakku ora tau tak sangoni kok. Iki berarti anake Sun Grandon ya? Sun Gondrong. Sun Gondrong. Ya, Dek. Iya. Kowe ya sekolah ning isi apa ning ndi? Sudah tidak sekolah. Saya nggak sekolah kok. Cari uang aja. Heeh. Iya, pendidikan terakhir cuma SMP. Tutur, Mas. Koyo adegan sedih ya. Lah yo lu ki ceritane karo mimpi-mimpi. Padha karo ning TV lho, yang nama saya Mawar. Ya katanya ketutup ekonomi nggih, Mas. Tolong calling saya. Sampeyan di tengah, jenengan di tengah. Apa? Jenengan di tengah. Diapit widodari. Nah. Bidadari ngapit napa niki? Bathara Guru Paul. Pancuran Kapit Sendang. Betara Guru Paul. Pancuran kapit. Sendang. Pancurane ora tak mili bisa. Mas. Sampun sawetawis anggenipun paring panglipur Nggih. ingkang daku ndedonga dhateng Ude Jayamulya, Mbak Elisa ndonga napa, Pak Digareng ndonga napa sumangga. Mugi-mugi Ude Jayamulya anjayeng bawana pinaringan berkah barokah sedaya lan saged sehat sedaya keluarga Jayamulya. Amin. Semanten Ya Rabbal ugi Alamin. ndongaken kula Ude Jayamulya nggih kejawi majeng karyawanipun makmur. Karyawan. Karyawan kok karya ayam lho. Aku rubon kopi. Ya pokoke makmur ora mung udene ning karyawane ya makmur. Amin ya rabbal alamin. Mbak Elisa, Pak Digareng, Nggih. tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ya. Tuku tahu di Kediri regane piro saiki? Ya ora mesti tahune sapa sih. Kula ajeng nembang dandang gula. Oh, nggih. monggo. Menawi lepat nyuwun pangapura. Wah. Acil. Yo nutuk dilakon yo. Sarta palwonuting ranu Kerseng karsani ratine kabeh
Hong ilahing sekaring buwana langgeng Kakang Kakang Gunarsi Narada ingkang sampun kondur wonten ing Kayangan Suralaya. Ah inggih Adi Guru sampun. Lah kok dadi menika ingkang lumarap wonten Kayangan Suralaya si panenggak Werkudara si panengah Janaka kaliyan sak kembaran Nakula Dalasadewa. Kamangka ingkang kula timbali ingkang sun piji mangayun wonten ing Kayangan Junggiri Sailaka Dede Werkudara Dede Janaka sanes sak kembaran Nakula kang saha Sadewa nanging Ratu Ngendra Parahasta pun Puntadewa Kakang. Ah sumangga kula aturi wawan pangandikan piyambak kalian pun panenggak si Werkudara Adi Guru. Titah pujang para Bimasena kenang apa kok sira kang lumarap ana Kayangan Junggiri Sailaka kamangka pun ulun ora butuh kelawan jeneng kita si Werkudara. Butuh ulun kelawan kakang ira ya kuwi si Puntadewa utawa si Yudhistira. Wah, Bathara Guru, kenang apa aku sing makili senadyan sing dosa sing mbok anggep luput kuwi Kakang Puntadewa. Sing mbok anggep dosa kuwi mbarep kakangku nanging kenang apa kowe ora tumedhak dhewe ana ing negara Ngamarta kenang apa kowe ora tumuju dhewe ana ing negara Ngendra Parahasta ndadak wakilan Kakek Narada yen panjenengamu wakilan karo Kakek Narada mbarep kakangku Puntadewa sing makili adi-adine jagat Dewa Bathara. Langening kalang yanagar pandamuncar pong tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kegono dasare mangsa dadiku iya jagat ayo dewa ya Bathara Werkudara Bathara Guru kepriye kalamun jeneng kita sak kadang sak adi-adimu sing makili kamangka Puntadewa ndak karepake kot munggah ana ing Kayangan bakal nampa pidana awit duweni luput cacah ana loro. Ya kuwi wani gawe jeneng Puntadewa kang jeneng kang maknane Punta kuwi linuwih dewa wis ngarani. Kang jlentrehe Puntadewa wani nepak mbun-bunane para Jawata rumangsa luwih tinimbang para Jawata. Dosa kang angka loro ya kuwi Puntadewa wanuh-wani agegelung-keling. Kamangka busana gelung-keling kuwi kang wenang nganggo mung para brahmana kang wis buntas kawruhe. Kang wis pepak ngilmune. Kamangka si Puntadewa kuwi dudu wujuding brahmana ning jejere dadi ratu. Kanthi dasar loro kuwi mau Puntadewa duweni dosa kang mahanani Kayangan Suralaya kene ketaman gara-gara kakiri-kiri. Puntadewa bakal sendal mayang manjing sajroning kawah Candra Dimuka. Kalamun diwakilake kelawan Werkudara Janaka kang sarta kembar. Apa jeneng kita bocah papat wani mlebu ning kawah Candra Dimuka? Ya kuwi sing tak enteni wit biyen. Lalu lagu ning lekas
Lukit salinut ing witung kadung kadereng hamomong kok jeneng kita Werkudara kendel wani mlebu sajroning kawah Candra Dimuka kamangka kawah Candra Dimuka kuwi papan paukuman papan pasiksan kanggo titah Madyapada kang nandhang dosa apa jeneng kita kuwagang nampani bebendune dewa kang wujud kawah Candra Dimuka Werkudara Bathara Guru ana tetembungan Suradira jayaning Ratsuh Brasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakal jejer sing salah bakal seleh yen pancen Werkudara Janaka Nakula Sadewa mapan ana ing panggonan kang kleru mesti wae Werkudara Janaka lan kembar bakal mati gosong ana sajroning kawah Candra Dimuka nanging kosok baline kalamun Werkudara Janaka lan kembar mapan gone bebener mapan ana gone kautaman senadyan manjing ana kawah Candra Dimuka pitung dina pitung bengi ora bakal ngubar marang ragane para Pandhawa bagus nantang perkara kuwi Werkudara Maradyagi manjinga ning kawah Candra Dimuka wong papat dina iki uga nampa pasiksan saka para Jawata Ikra kang kala tumingal Pandhawa tata gati wisaya ngendriyak sasara marupa pawana bana margana samirana lan warayang bojreng iblis laknat amuk unggung sura tamtoha ayo Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku musik iki ana buta sing gedhene sak gunung nganakan munggah ana ing kayangan Suralaya sapa kang dadi jenengmu buta Dewa Mrabuta keliyang kabur kanginan apa marmane jeneng kita Dewa Amral wani munggah ana ing kayangan Suralaya tanpa tata krama nilar marang Subasita Bathara Guru kowe sing dadi pimpinane para dewa kenang apa kok kowe adoh saka tembung adil Werkudara Satya Jodipati Arjuna Satya Madukara Nakula Sadewa ora salah para Pandhawa ora luput kenang apa kok siksa
siksa madyaning kawah Candra Timuka dewa padha bijak mripate. Dewa Mral, kalamun Siwerga Dara Janaka kula sadewa nampa pasiksan madyaning kawah Candra Timuka. Tenang apa kok kowe ngamuk kowe pernah apa karo para Pandhawa? Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Ora gelem ngluwari para Pandhawa. Kelakon kayangan tak gulung dina iki ketaman bledheke Bathara Guru kelakon mati gosong kowe. Ngadeg kowe Dewa Mral. Aku isih urip Bathara Guru. Weh. Ana bata merah ingsun prihatin waspagong mijil tuhudahat tanpa makan Gusti Iwang Suswono mangadili nuwe payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing Praja Dwaraka. Yayi Setyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Amiji keng rayi kula pun Setyaki Singa Mulang Jaya. Triyari kawuri utawa telung dina kepungkur pun kakang ngimpi kang ora becik, ngimpi kang ora apik kalamun to negara Ngamarta ketekan banjir bandhang. Yen manut para sarjana ingkang sujaning budi kalamun negara ketaman banjir bandhang pangimpen mau pratandha kang bakal negara mau bakal nemahi bebendu negara mau bakal nampa pacoban saka Gusti kang akarya jagat. Lajeng kersa paduka njeng Koko Prabu kadosa pundi? Mangkene ya Dimas. Ana unen-unen Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarati kreta jaran sak kusire. Kretane sak jarane para Pandhawa kusire nata Ndwarwati Prabu Kresna. Selak ora negakake kaya ngapa to panandangi para Pandhawa yen iki mengko ana bebendu ana pacoban kang tinampa kang sinandang kang sarta sinanding marang adi-adiku para Pandhawa. Mula ayo lana lumaku numpak kreta Kyai Jaladara lumarep ana ing negara Ngamarta nyambangi kadang para Pandhawa. Lho kae sapa Setyaki?
Kresna, Kresna. Pati duwe nareswara Kresna menawi mboten sisip ing pamawas menika Koko Prabu Mandura ingkang kepareng rawuh wonten ing Praja Ndwarawati sembah pangabekti kula konjo do Koko Prabu perkara bagi binagi ketemu mburi Kresna merga ana sing luwih wigati kedrawasan Kresna kedrawasan lho kok saged kedrawasan menika kanthi dasar menapa kanthi wewaton menapa Duh Koko Prabu ngene sekawit aku tetinjo marang negara Ngamarta kepengin tilik kayuwanane kadang para Pandhawa nanging Kresna bareng tekan negara Ngendraprasta tinemune jebul kadang para Pandhawa murca kang tanpa wangenan ilang saka praja sailange para Pandhawa kedadak pranakan Pandhawa ngawuningane ana buta kang gedene sak gunung anakan. Buta mau ngaku jenenge Dewa Amral. Buta mau ngaku para Pandhawa wis mati diuntal karo buta sing jenenge Dewa Amral kuwi mau Kresna iki piye? lamun sira tritah dadi wong agung aja sira gunggung diri punika Hyang Pramesti guru ingkang kepareng rawuh tumedhak wonten ing Praja Ndwarawati kados pundi dhuwu kulun kang titah pujangkara pun Kresna arsa ngangkulungaken jangga nilingaken karna nyadong rumenting sabda-sabdanipun panguwas tunggal kayangan Suralaya bong ilahing sekaring bawana langgeng Kresna aku marak ana ing negara Ndwarawati mung njaluk senjata pitulungan njaluk tombak kenceng jarene akeh sing ngandharake kalamun Kresna kuwi titising Bathara Wisnu panjilmaning Hyang Suman dewaning kabagyan dewaning katentreman tentremna kahanan Suralaya ing ripalungguhan iki kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri merga pangamuke buta kang jenenge Dewa Amral ngamuk punggung kayangan digawe ontran-ontran para dewa ora ana sing bisa nandingi kasektene Dewa Amral kalamun ora ana pitulungane Ratu Ndwarawati kang dadi titise Wisnu tak kira kayangan Suralaya iki mengko mesti bakal lebur tanpa dadi Kresna. Kuwatir semene sawetawis.
kasiram toya windu marujuk katon semi wala dalayu jagat ya diwaya Bathara Yayi Ndwarawati mbledhos dadi buta Kala Kesawa jeneng oh iya Ditya Kala Kesawa pancen bener lah kok Yayi Memba dadi buta kang gedhene sagunung anakan menawi Dewa Amral mboten kula tandingi jagat niki mengki mesti badhe remuk remput dadi rempun wis wani nguntal kadang Pandhawa wis wani mangan para Pandhawa lah kok nggawe geger ana kayangan Dewa Amral musuhe Kala Kesawa maju tak keplok iso kadohan Yayi sapa aku Kala Kesawa kowe wani nguntal kadang para Pandhawa lan wani nggawe geger kayangan Suralaya apa abamu kayangan kelakon mbok gulung kalamun bisa nandingi kridane Kala Kesawa wah kowe gelut karo aku ibarate bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas maknane piye maknane kowe aja mung nyawang aku kanthi tata lair ning sawangen Dewa Amral kanthi netra pramana jati sapa sejatine Dewa Amral Yayi maaf yo Dik maaf kakak ndak tahu iya kae wis ngumandang ketake wah wis ora usah kakean gunem tanpa guna Yayi Bimasena Yayi Janaka embar ditemplungke ana kawah Candra Dimuka wah dewa mlinger kiblat ayo diamuk wong loro Yayi ayangan gawe geger wani mati kula sampun samapta ing gati kembar piye kula sampun sawega ing diri kula ugi mekaten Kakang Mas hayo nyemplung kawah Candra Dimuka ing tata lair awake dhewe
ing tata lair awake dhewe nampa pasiksan nanging sejatine awake dhewe bocah papat nyelametke sudarmane awake dhewe Bapa Pandhu kang sarta Ibu Madrim kang siniksa ning kawah Candra Dimuka. Wah Pandhu bapakku Madrim ibuku aku nyusul kuwi. Sampuk Bathara Guru mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Kakang Semar aku njaluk senjata pitulungan, njaluk tombak kenceng. Ana ing Kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Ana buta loro ngamuk punggung Suratamtaha. Kakang aku njaluk pengayoman Kakang. Kowe aja mung njaluk tulung ning kowe kudu iso ngilo karo githokmu. Kowe ngukum bendaraku Werkudara, kowe ngukum bendaraku Raden Janaka, bendaraku Nakula Sadewa manjing ning kawah Candra Dimuka kamangka. Bendara-bendaraku para Pandhawa kae ibarate ana tetembungan anak lanang sing soleh, anak anu ngandhita, bisa mikul dhuwur mendem jerasmane wong tuwa. Sing tansah ndongake kasuwargan tumrap wong tuane. Guru, iki wis titi kala mangsane bendaraku Prabu Pandhu lan Dewi Madrim keentas saka enduting neraka jahanam munggah ana ing kasuwargan Tundasanga. Yen Bathara Guru ora ngunggahke swarga si Pandhu lan Madrim, tak kira buta loro kuwi mau ora bakal eren nanggone gawe kisruh ning Kayangan Suralaya. Aku njaluk pamit tak swargake tak entasi Pandhu lan Madrim Kakang. Jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari Kanja Jimatira prapteng Surakarta Nagri Jimatira uang kertas kantining urip
Werkudara kang sumusul ana ing madyaning kawah Candradimukha. Wah, Pandhu bapakku. Madrim ibuku kaya sinamber gelap rasaning batinku nalika aku nyawang kowe ning kawah Candradimukha. Werkudara Janaka, nakula sadiwu. Bapakmu nadyan ing tata lair manjing ana ing kawah pasiksan. Nanging sejatine aku ora krasa panas, aku ora krasa lara. Krana kowe wis bisa ndongake marang nasibe wong tuamu. Pun Rama nyawang nalikaning para Pandhawa ndonga ana sajroning sanggar palanggatan. Dongamu tembus ing langit. Mahanani geni Candradimukha iki ora krasa panas Werkudara. Kelawan Madrim Pustiti kala mangsane jeneng kita pundhat anggon mapan ning kawah pasiksan munggah ana ing sajroning swarga Tundasanga. Para Pandhawa, mentasa saka kawah pasiksan iki Sudarmamus manjing ana ing kaswargan sejati. Bantunen kayangan Suralaya pangamu ing buta loro yen ora saka krida tandange para Pandhawa tak kira kayangan iki bakal ludes keles Pandhawa. Dalah. Wis cilik kok iso ngereng. Aku ora krasa nek wis mengkeret Yai. Wah, iki ya ngono. Kok gethingan. Sena wis mentas saka kawah pasiksan wis. Wah, Puntadewa kakangku Jliteng Kresna wis pundhat kewajibane awake dhewe dadi anak sing saleh. Bapa Pandhu Ibu Madrim wis diunggahake ana ing kasuwargan Tundasanga awit saka pandungane awake dhewe nalika ning sanggar palanggatan negara Indraprastha. Waduh, syukur bagi sewu Werkudara. Semar sing ruwet wis sudar sing meteng wis kelakon padang tetrawangan Kyai. Ah nggih. Pancen sedaya menika saged kinarya kaca benggala. Awit lelakon Seratri menika kenging damel prasimbol utawi pralambang suwarga nerakane wong tuwa niku manggen dhateng tingkah lakune anak.